Min. Minah, awakmu rekor ping piro? Rekor apa? Rekor. Awakmu rekor ping piro, Kang? Rekor, rekor. Aku mantan nyanyi di sumpah ping 11 dino sebelumnya. Awakmu? Ora kakakku. Pisan. Berarti kula mantan nyanyi, sak jure mantan nyanyi berarti sama. Ora. Kerep. Mau nyatu kerep turut bakul kaset to dhisik. Wah, aduh tuh 15. Wah iya, papa ngono anake. Covid. Ngono dicrok win. Ora, aku sendiri kok ora biasane ya. 15 lah sendiri. Tapi sedino semu lho. Eh, kuwi pisan iki pirang jam durasine? Sewanya sedino. Dadi awane jam bengine ngono. Awalnya sih ngulune, wah, roh berarti Mbak Win main gugah ya, kok tinggal turu. Orang terus. Malah, yuk. Oh, ong. Esok ada mantan ngarit dan ngarit nomor atau apa? Isek ngono. Yo. Mulai ngarit terus aja sih. Nah. Kenapa mungkin yang kalah yang ngono nih? Seneng tenan jalan gue. Nuke karo bojone lo Jawa kok. Bapaknya rajin. Bapaknya rajin. Awak bisa durasi pirana? Masih. Engko sanmu 2 menit ngono. Eh, pel tu. Iya. Ada deh pokoknya. Eh, pel ora pel tu, Kak. Pel tu yo, nempel metu. Yo. Kan harus meter. Yo, selawen. Yo. Heeh. Dadi ngerti lek adole juga bojo-bojone ngono. Lah iya kan wis ngerti ning sin. Ayo Mina, mlaku kok kono Mina. Aku gendeng lek kok iki. Gendeng. Kok besok biaya lah duit nyeluk Mbah Cem. Lah iki pandem Mbah lo. Mbah lo. Sing kuat iki lho. Tele iki iki lho. Mbah Kris. Yo. Istayo, ini semua hanya hiburan lho, mau ngerong ke biaya-biaya. Menolak. Terus itu sadar lagi sarapan. Nah, oh. Yo. Nah, si Tayan. Si Tosu. Si Tosu. Don! Elinge, oh, pelaku Rono, yo. Kon, Ekel, si kile digeret kau besar di. Ngene. Yo. Lek liar yo. Aduh, sumpah. Tapi karo guyon-guyon ngene gak apa-apa ya. Iki guyon tok iki tah ta iki. Iya, akhire. Ya perlu wong bayang. Tapi Minah iki mulai ngene iki, abi iki. Iki sak film kas iki. Yo titu BTS. Ambil tak gue anu. Nyapa? Anu macam sih ngalul anu loh, sih sekitar lima tahun negara yang imbang. Peran aku yo wes aku sampai warna sih hujat atau misalnya sih. Tapi hujatan gue marahin munggah. Hujatan kita di tangga. Wes anu. Yang sih ngapi pada karo hujan yang bareng gitu, kalau sampahnya. Iya, wirame bi. Pas. Madep kok.
Oh, pokok lan kok kena amu kuwi. Iki lho enek. Wo enek. Saling iki berarti. Ndak, bae. Bae, kan iki lanang iki. Kadung rene. Ono jebul ana. Diarepne diatur piye iki semua ngono. Sik to. Lah tuku nek diatur ngene iki penak. Kenapa iki? Yo. Siti-siti. Siti-siti aku kaya ngono. Oh, aku tas gelut ya kuwi arek sikil mate gosong kabeh iki. Asisten oke ngale. Kuwi lak gosong apa-apa ngono. Ris. Non. Bahwa tas gelut ya. Adek kelar gosong abg ini perlawanan toh aku lo gelutan sendiri ini perlawanan. Termasuk geng gue. Jo. Aku film balo. Lho, tapi nganu lho. Maka jenenge. Iki kan bayangne kan gak apa-apa. Lah asline dhewe kan jarak-jaraknya berarti wis paham. Yo. Dan masih pakan sing-sing kene terus ana kita beliane nang mana dhewe ya? Kan duwe. Mesti kabeh kok singlet rene. Heeh, singlet. Singlet ngono. Bang. Tak melek. Golek ne. Nek sing singlet ya nek ngono ngetok. Ndak mesti kan pomo Charles sama nomor ya. Saya aman tuh. Singlet ini kita belajarin ngono. Kok syuting Charles ya. Kena ini jadi kan. Nyat tuh nukelak. Nukelak duduknya tuh edan dan jadi syuting ini tidak ada semua Charles mau di syuting. Oh raya, oke ini aman loh. Ini gue mau. Charles. Iki aku tau nggak soal. Wis tau menungguan. Beh, tapi loro iki lho. Iya. Tapi kok loro nemen ora? Ora. Wis dilut lorone. Yo. Wis isi pena lho, tenang lho. Heeh. Lah kok ana sing wayah anu jerit. Heeh. Yo. Ah. Sing jerit mung jare. Kok ndak kok tambah ngene. Iki koyo tawari-tawari. Lah kok teng nguyuh-nguyuh to Pak lo ngomalian. Berat pokoknya. Yo. Mau tak coba. Adegan dewasa bolo. Yo. Aku teng nguyuh dhewe, ngompol aku. Yo. Ngono lho. Masa iya ngono ndak wani bungo. Masa beli yo. Ya piye? Kuwedi lho mare suarane anu meneh. Yo. Nik ngono. Carane opo? Ngono ya apa? Dadane opo? Mendesah to. Heeh. Cek minum. Ojo lho, iku malah rasane penak apa kok. Heeh. Opo? Au, mendesah iki opo nadane? Atuh. Yo. Yo ngene lho. Tulo. Piye ya, Kang? Yo. Aku ngebleng du malian du cek to du. Malah nemplok. Cek to du ngebleng lho du. Kita naik perawan kok. Kompleksnya perlu tuh. Iya ya. Tapi lo mesin. Yo. Kue kan sing carry toh. Oh, sing pertama yo. Aja yo. Aduh. Yo ni panen. Yo. Yo dia cakap ye. Yo ni lor. Yo pak lopi ye. Kipak lopi ye. Nono Mas lo. Mas lo. Oh, mas lo. Yo. Yo kon dhisik no lebih ya pertama kali. Aku ora tau drama. Langsung ngono karemu. Blak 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 blak. Iya, iki yo moden lho iki. Wong iki kira-kira yo kok ngono to. Grutu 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 pres pres pres. Mulai kata drama. Oh, berarti tak marah. Blak blak blak. Eh, dia tidak suka sing lebay. Eh, eling cerek, eling cerek. Sitis dah. Emong biasanya ni kiki dem-demannya itu jamba. Biasanya siapa genteng? Lulu. Yo. Yo.
Nanti baca apa aku menurut? Ya, ini aku dengan ini. Ya, yuk, Jan, yuk. Ayo. Aku kan coba ya. Apa? Aku beli apa, Pak? Dia lah, Pak, ini. Wong loro ini. Kan ini suara tak. Suara tak. Yo lek sit ning jaban njaba kabeh lho lek swara tok e. Hooh, engko suarane ben dak. Noke lawange nepen. Anu lho, lawange iki nepen ngene lho, sing tesote ning lawange iki lek. Nah, kan ning kono to. Terus kowe-kowe aja ning audio. Apa ke tok? Bayangne padelung bayangne. Iya ada. Iya, cerita atau video aja kok cerita. Karo. Kang Bardolo real. Oh. YouTube. Yo. Ron. Sing kowe. Action. Aku muni piye? Ngene. Kowe lho Ron, sing muni kuwi. Sing wedok lho. Aku sih. Heeh, minah sik lho, sing bener. Yo mancing ngomongan kok. Wah, ora ya. Iki ngapa to Mas Ron? Oh. Wis to meneng. Tenang no, papa no. Ben ku sampe lara. Wis ta ora ora. Mas Lo. Ya. Iki arep nyapu ta Mas Lo. Wis ta meneng sing penting. Meneng lo. Manuto pina-pina. Manuto papa no. Yo. Ya. Ku sampe lara ora ora. Dengko lek suatu saat kaya mbayane parane Rono. Tuh. Kok saya lorong ini, wis to ora aku penak-penak. To betahno. To betahno. Yo. Yo. Ron. Ejon. Iki arepnya apa lo Mas Lo? Wis to meneng sing penting tenang no, cepat no, papak no. Engko kayak loro lo Mas Lo. Kurang. Engko sanunge. Kok? Engko sanunge loro. Sanuke. Sanuke. Apa lan sanane? Senuke. Ora senuke. Senuke. Kok bae loro. Heeh. Kok lek bahasamu bae bae. Heeh. Jumbangan. Mungkin loro piye no piye. Bahasamu kono. Kok bae loro. Lek ning kene sanuke. Sanuke loro. Yo. Yo. Ra. Kene yo. Action. Iki arep ngapa lo Mas Lo? Wis to sing tenang, sing penting meneng papakno cepakno. Engko gek lara. Ora ora, wis to, mek awalan tok lara. Tenang lo Mas Lo. Yo. Aku tau. Iya yo ndang di papane. Kak.